Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Pladu, guys. Guys, proses pemasangan bubu naga. Nih, bersama fan-fan. Ini pasukan Buri, bersama pasukan Buri. Mbak masih proses pemasangan umpan ini. Ayo, masih. Lho iku patah sih ono ngono kok. Ateng mari. Iya, ori mau ndek nek to ro. Iki. Ateng tuku kok yol. Duwe. Telu piro? Lah iku ono lah. Tuh, ndek. Patahmu, tak delendimu. Iki. Gas. Awas melon maning. Proses. Masangan bubu. Mau kan tenggelam lagi. Sino kono iki? Tuh. Iya. Kita pinggir ya guys, kita tenggelam mana guys? Kene sak manut sik kata ning. Kene sampai kene berdua. Terjing lap kita terjing. Ini Mas ya, kita proses mengangkat bubu ini, airnya meluap ke sini Mas, bisa meluap ke sini. Lihat. Langsung saja kita angkat bubunya Mas. Semoga mendapatkan hasil. Nih, kita meluap sini airnya Mas. Tapi wae suruh mendem. Ini pening Pak, ini Pak, iya. Kak kelirit. Kana, Pak? Masa kana? Ono, patokane ono kok. Kurang ulon. Nyambi. Pergerakan. Iya, bolong yo. Iya, kasih ucul. Kemarin. Iya.
Ya, kena apa iki? Slamet sing gedhe sing iku. Iku sing jare iku sing bubu sing apik ku yo. Yo, yo. Oh. Positif. Cok, bolong opo mbok? Yo, dipangan nyambe, dipangan nyambe. Bolong iso ngene dikrokoti kok yo. Iya, dikrokoti. Auto. Auto Mas. Iya. Wow. Tolong Mas, tolong Mas. Ana lon. Bolong Mas. Bolong e ucul yo. Bolong kabeh, pedak kabeh. Iku jelas di iku nyambing. Auto. Mas. Saya bolong ini Mas. Positif keluar iki kan. Yo, sak meneh kok. Oh. Yo, iki tanya ambe iki. Dikrokoti nyambe. Lho. Yo, sak meneh kok. Banyak yang lepas Mas. Cekan, Mas. Auto banyak yang lepas Mas, lihat. Lubang iki sak. Wingi lak kano yo, bolongan yo. Ka ono yo iki gak bolong blas wingi kok. Jah, dikrokoti opo ngene iki? Nyambe. Barangan nyambe. Nyambe. Nyambe iso seluruh kok. Sing sita angkatan pisan. Kaana pergerakane nduk niku? Ono. Ono. Oh, ono pergerakane iya. Alto galur. Air. Bolong opo mboyo? Gak bolong ngono kuwi. Ya ucul. Positif. Ki karo prakata bagir-gir ngono. Nyambe. Dadal kabeh kene kok. Ini Mas. Oh. Lubangi pergerakan iku. Oh, kali Mas iki. Ayo iku jane iku ya. Iya. Ya, krek. Iki sing apik dhewe iki apa waringi lho, bolong kabel luruan jejer-jejer. Bolong luruan yo. Iya yo iki, baik iki, jejer iki. Kapan kembuane positif iki? Wah, iki jejer lho iku, tanganmu. Iya, bolong dua Mas, kapan, Mbah? Cok, bolong loro. Ini si iki satu ini Mas. Oh. Terus ini yang satunya masih, oh lubang ini masih ada bolong. Temen apa aja nih bang, rumpul bang. Mata ada micek. Lumayan mas. Lumayan sih lali, sandali lali, sandali. Hasil temen mas. Tapi mulu, tak kan tak, jangan. Wah, iya. Kembuan demi. Kembuan demi. Aduh. Jebol kabeh ngene ya. Bolong kok. Kak jebol iku bolong di ini nyambi. Nyambi iso nyelem garangan gak wani nyelem. Mojo nyambi duwe untu ta. Gak lah. Yen cakar iku. Pantem nade. Go. Go. Tapi mbok dhewe Mas. Wah, kurang sing lur iki lho. Ah, ono coba iki yo. Iya. Coba ta iki. Anakan yo coba yo positif. Iya, iya. Ah, iki lho. Karo Bram, Bram. Iya, jare Taufik. Iya. Bram, iki Bram, kon. Bram. Anan coba Bram. Ya iki anan coba iki positif iki. Cah, di pasang mana yang paling oleh coba yo. Kembane kapan kira-kira? Hah? Embo. Iki coba iki positif Mas. Anan coba iki Mas. Gak dengan ini Bram ae. Di situ. Bosannya bolong ya. Bolong ya. Iku lah anak mana gitu? Iya. Iya, mau cari kau jadi gua sih kok. Aku tu gali dulu. Aku tu gali. Aku tu gali. Di pasar nak ini mana, bang? Kasih tanda kali. Aduh. Ayo. Tuh.
itu kali do. Do. Oh, harus besar masih. Coba. Pah. Kita mulai setal yo. Do, congga iki congga ya asli auto iki. Ngene apa nek gak diiku. Cah, iki congga Mas. Nyupet do. Positif ya nang congga iki. Pah, iki barang lo. Ditingoni, ditingoni ae. Auto. Pah. Pah, kok rekaman. Iya, yo. Kita angkat yang satunya Mas. Masih ada lagi ini masih. Sendok sebelah kono. Jangan kono. Ora yo ni yo. Dapat Mas. Hilang nanti sahur. Hilang mbak. Ucul masan. Iya. Brawot. Iku ndoni sar ngono. Oh, ana papat. Papat ngono. Oh, kangen. Bukan dini. Kamban dini. Mana teman? Babon-babon aja nilainya Mas. Nah. Wah, sak timbang, Pak. Iya. Ya sak timbang ku kurung nduk kono bareng. Iya. Auto itu. Wah, nan temen. Keren. Duh kok metu yo. Ah, bolong. Bolong yo. Jelas iyo. Bolong, jelas bolong. Ilang situ. Iki bolong iki lho. Beda niki, beda iki. Lho, beda. Jawa. Yo, bolong situ Mas. Jebul kabeh Mas. Kemarin, kemarin. Papa tetu dari telu lho. Aduh, aduh. Aku tuh masih. Pah. Ayo kita angkat yang sebelah. Lepas satu ini. Pah, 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 pah. Ya, kan tadi pede. Si. Tak koiting boleh. Nanti sandal lo. Nanti teman. Iki lo. Kayak ini sandal lo lain. Iya. Pah, aku tuh masih. Ini masih ada lagi nih masih. Lumayan iki.
Ucul kabeh bolong. Bolong kok. Nah, tapi celok masih. Ayo kita ambil yang satunya masih. Masih. Masangin jebol. Wing don wing. Oh ya patah ndukun yo. Awas. Kok kamu tahu kan? Aman saya aman. Konten. Masker pun wae, Pak. Wah. Masker pun wae. Yo, lumayan. Subscriber iki Mas. Oleh tagak iki. Oleh koyo iki. Gak oleh. Gak oleh yo. Dadi nggoni iwak iki berarti, Pak. Iya. Gak oleh kok pas. Blas sita-sita gak oleh. Gak oleh blas ah. Iya. Gak oleh. Gak dinggoni iwak. Nang kene mesti gak tau oleh. Duh, blas yo. Iku sita yo. Keting sita. Nah wetan ono le wae kan bolong kabeh. Apa iki? Bune. Bubune. Aku iso. Gak ero. Dipangan ambek be. Pangan opo? Kula keting sita, bak bokro. Telepon iki Pak ke atas. Wis. Pausen. Bolong kabeh. Jaitan. Iku. Masangi mau. Ini masangi mau. Bolong eta. Ya, masangi wingi. Wingi sore. Eh, mabengi wingi sore. Kata nama gara. Tapi wis dicukup masure. Kok wede gede. Masure dicukup. Ning ketinge oleh sitok. Kok temen man kon. Panen dhewe kon. Ya. Nangar ta apa dikak ketemu iku, Dik? Nah, lur kulon. Ah, lur sing kulon. Masih. Tinggal satu, Mas. Kita cek yang di Coba ini coba, iku nang coba. Cok. Ya apa anakan iki? Anakan ya. Cair kok. Oh. Masih ada ini masih. Mulai. Coba. Lu pinggir, lu tenang adik di. Enggak po. Karena pergerakan kok ya weh. Oh ya karena pergerakan. Oh no apa lagi?
Wis gak ngene wae. Wis gak ngene wae. Ono. Bader biasa nduk kene iki yo. Iya, bader. Bader Mas e. Ora. Hah? Nggih. Nggih, Pak. Batal, iya. Nanti, nang ulang dah. Pati kau lakin. Pada sekat. Pada lakin, batal. Ketrum dah itu. Rugu. Iki masang. Masang gak, batal? Nanti sampai? Iku, sindok wetan oleh jair. Tapi bolong ada paling gak wakil. Kok pinter sih, teman? Kok di sini oleh? Kok nilak sing liyane? Bolong anu nih. Kang etarani nak kon Arman. Kang etarani. Ngentase ya kang etarani, muga masalah-masalah bengi bareng kang etarani, aduh sok loncung bareng kang etarani. Kang etarani. Woi. Lah muta iki ning omongane iku sak. Woi. Masang piro sih? Ah, melek kutok. Iku bolong iku ya, iku bolong. Iya, bolong kabuk. Bolongnya bolong ngono yo. Yo paling ngono. Hmm. Jare mbato yo. Nang wetan mau jane uwah ya, Pak. Jadi. Nang wetan mau Nyetrum. Gak nyetrum, kok nyetrum? Nyetrum mau berangkat nanti. Wah, berarti ngetan. Iku anak cowok gak, Bro? Ya, anak cowok gak, Bram? Mau, eh? Iku, gak iku ngunung gak, cowok gak? Iku, cowok gak, iku. Duh. Kamu ten, kamu ten. Iku. Iman, gak ngunung. Kalau dulu nih, tapi. Kano. Takkan saya ntar, Bapak. Cucu Bar. Cucu iku lho, meluntut gini. Enggak, iya. Iku nono. Iku nono, gak ada kamu dulu bu, kita siapa jali? Mana jali? Kapan ke buane? Tuh cari batang kok. Sore, sore. Masuk kampus sore kinta ini tuh, nak bisa nonton nonton pembuangan. Janji banyu sih udah. Kalian berak mana? Eh, ayo mana lu? Ini orang arah mana? Elok anda, nak oleh mana? Kuku nono, nak kena. Itu nih. Aku gelapan nami, bukan gelap juga. Gelapan nami. Pasang mana, Bram? Gak kontas. Bolong kok. Bolong. Wah, dijahit sih. Oleh itu mana? Oleh cok gak, guys? Ini. Wah, ini menit dati, Sak. Ini. Ini dati, Sak, yang terlalu menit. Calon juga. Kak bolong itu paling... Bok, iya, ini, Boy. Kok bader? Nah, itu kok cair. Oleh bader. Sitok. Eh, loro, iya. Loro. Tuh, hilang sitok mana, Pak? Loro. Mau ono telu kok. Telu ta? Heeh. Anjir kok. Nanti. Niku nek mau nglutus teko pulau sampai tembus diren lho, gak leblas iki. Biasane to gak uwah kayak ngono. Berarti iki sik kudu karo kene. Masang bubu ya, Bram. Iku. Tipu lagi. Wah, sana. Yes. Hasil. Hasil akhir Mas. Ya awak sono anak-anak ketinge ketemer ya. Hasil akhir itu seneng. Mantap. Waktu sing muncul iku ketindian nih. Mantap lur. Mantap mancing, Bro. Masak. Woi. Hasil akhir masih. Oleh anak cok gak Mas ya? Anak cok. Digoni. Iki enak. Bar. Suku bar. Bubu aku dah. Bang. Ini iki. Kari terus aku kono-kono. Piro iki? Rong juta setengah kula. Ibu e Bilkis lak rono sing kowe. Apa ya kari umat karo tanggane? Tanggane. Satu makan dun. Sak lo. Kadun. Oh iya, keting satu. Moto. Kiri bisa kok. Murai. Luar biasa. Jaring lan. Anu ya. Masan jaring. Ketingnya kena sikir enggak? Mantap Mas. Oke. Kita pasang lagi Mas.
Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.